Assalamualaikum Mas Andro. Waalaikumsalam, berjumpa lagi bersama saya Wong Ganteng Sandonya. Mohon untuk tidak menyebutkan nama dan identitas sampean karena ini akan masuk ke dalam channel YouTube saya. Bagaimana kabar Taiwan? Kabar Taiwan piye to? Wis pas didolani ning ndek inane ning kosmednya pakai Taiwan. Nomornya si Taiwan no 886. Oke. Mas, ini kan temanku mau tanya soal proses hukum sama Taiwan yo. Kan temanku kan baru pulang, belum ada 1 bulan. Siap. Tapi datanya itu beda. Lah ini kan tak masuk tak gabung nih yo. Anu apa bocahnya ndak berani telepon sendiri, malu. Kok suruh pakai baju Mbak kalau malu? Ya Allah. Sik Mas, sik. Kotangan GBH tok tambah saya seneng, gak iso video call tambah jelas. Sik. Ojo to ah. Orang telepon kok malu, kok takut, gak jelas koncone sampean. Aku isinan kan belum kenal. Lah wong ditelepon kan cuman suarane. Apa saking gantenge, aku? Ndi to wonge? Guyon, guyon nang sarapan energen iki mang guyon mangan welut goreng rene. Ya Allah, ndek inginane ndak digoreng nih. Ya baru dateng kok kemarin. Mana? Mana ini orangnya kok malah grup satunya? Ya orangnya nanti suruh telepon saya lah ya. Kan mumpung nganggur toh Mas wong iki, mau ki bingung. Paspore iki paspore masih hidup 3 tahun. Ya paspore hidup 3 tahun tapi wonge aras-arasen telepon, wonge males, wonge gak oleh bojone padha ae goro, Mbak. Memang sing beda iki tahun-tahun kelahiran kayaknya. Gak penting. Dia kan belum pernah ke Hong Kong. Ini sampean ngomong karo Mas. Enggak jelas. Halo. Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbak. Tolong jangan menyebutkan nama ya dan identitas siapapun. Karena ini masuk konten YouTube. Gimana? Mas mau nanya. Nanya oh Mbak, gratis, gak bayar. Kalau proses ke Hong Kong tapi datanya beda tahunnya saja gimana ya? Saya tanya, sampean sudah pernah ke Hong Kong belum? Belum. Sampean kira-kira mau pakai data yang lama apa mau pakai data baru? Masalahnya ya nggak tahu solusinya. Saya kan mau paspornya tanya beda sama KTP. Iya makanya saya mau nanya. Iya. Saya mau nanya, ya kan? Sampean mau data sampean tetap palsu yang dari Taiwan, apa sampean mau pakai data sampean yang asli? Karena sampean belum pernah masuk Hong Kong, masih kemungkinan sampean untuk bikin data yang sesuai dengan data sampean asli. Bisa dipahami? Yang maksud nggak ngomong, royoan ngomong. Maksudnya yang ya wis Mbak Ulin sampean umpama pakai data paspor kan, paspor Taiwan yang baru pulang ini sama KTP soalnya nggak sama. Masa umpama pakai paspor yang dari Taiwan ini yo gimana? Yo iso. Saged masuk Hong Kong. Masuk Hong Kong bisa. Sangat bisa. Lho Mbak An, wes sampean ngomong, sampean jelas nih, aku tak ngopeni Mbak Sudi. Prosesnya gimana? Loh. Ya sampean kirim aja KTP sampean Indonesia, KTP Hong Kong, KTP pas sama paspornya sampean kirimkan ke saya. Tapi enggak sama. Ya mau sama mau enggak kan sampean mau proses toh Mbak. Sampean enggak pernah nonton sampean enggak pernah nonton kontenku ya. Ini pasti. Enggak pernah lihat YouTube Mas. Bro, soalnya baru kasih tahu. Loh. Enggak pernah. Makanya Mbak, kalau ngasih tahu orang kasih tahu channelnya dulu biar kalau ngomong sama orangnya ngerti. Barusan tadi. Barusan. No, nek aku nyenting-nyenting kok piye jala yo. Gini loh. Enggak apa-apa. Gini, saya jelaskan yang pertama. Sampean mau pakai data yang masih paspor hidup boleh, ya. Tapi data sampean di Hong Kong nanti tidak sesuai aslinya. Maka suatu ketika nanti sampean pulang dari Hong Kong balik lagi, sampean pasti kena masalah di PT lagi. Karena pastinya data Oh, tidak kalau sama. pulang. Ah, oke, dengerin saya ngomong Kalau dulu. pulang. Dengerin saya Iya. ngomong dulu, oke? Biar saya nyelesain ngomong ya. Kan sampean semuanya pada tanya kan. Saya mau jelasin. Oke. Kalau sampean semuanya ngasih tahu, aku diem. Oke? Oke, wes tak rungokne. Jadi kalau sampean pakai data sampean yang lama boleh, tapi data Hongkong sampean pasti akan sesuai data lama. Dan suatu ketika sampean pulang ke Indonesia lama, balik lagi ke Hongkong, sampean pastinya akan pakai data itu lagi. Dan itu pasti akan diminta potongan lagi sama PT. Satu, itu. Yang kedua, ya, kalau sampean pakai data baru, bikin paspor baru, maka suatu ketika setelah sampean dari Hong Kong kemudian pulang, sampean sudah nggak perlu nyari-nyari PT yang menyamakan data. Bisa dipahami nggak? Karena data sampean sudah sesuai sama yang asli. Bisa dipahami nggak? Oke. Nah, semuanya pilihan saya kembalikan ke sampean. Begitu ceritanya. Wis, nek data lawas yo gampang. Kasih KTP sama paspor, berangkat, PT yang ngurus, cari majikan cocok, gas. Tapi Nah, pakai itu data kan- lama. Oke, saat ini tanya bentar ya. Kalau pakai data baru, paspor kena biometrik apa tidak ya? Nggak ada masalah biometrik. PT yang ngatur. Maksudnya kena bayar nggak? Kena cas nggak? Ya pasti ikut potongan loh, Mbak. Iya. Oh gitu gitu, Ya, dimasukkan satu potongan ya? Ya anggap sampean nggak punya paspor lagi. Paham nggak? Oh, oke. Kan sampean Paham, mau paham, nyamain paham. data yang sama KTP. Oh gitu. Intinya bayarnya itu dimasukkan sama potongan juga ya? Ya, ya kan PT yang ngurusi. Pokoknya apapun paspor, apapun data sampean beda, kalau PT-nya mau ngurusin itu kelar. Oke. Oh gitu. Ya, Terus tanya ini PT-nya kalau Jawa Timur mana? Nggak usah Jawa Timur, Jawa Timuran. Sampean duduk manis di rumah, nanti orang PT yang akan nelpon, yang ngarahin sampean kemana kemana Oh, dan gitu. kemana. Oh gitu. Ya dong. Paham, Mbak. Ini coba sekarang ngomong udah. Udah ada Tanya apa pertanyaan lagi? tadi ya, Mbak. Tanya Oh, sing kayak akeh, gitu. Mbak, ben gak bingung. Nggak apa-apa, los iki Mas e. Engko turu ngalih lho ya aku lali, mang arepe takok apa ngono bingung. Mboten. Mboten. Kok ketok pasrah ngono wonge. Mboten. Biar take off-nya toh, Mas. Loh, Soal lek soal proses Taiwan, Mas Andro juga paham kah? Ya saya punya. Saya punya. Mami, oh, mami. Saya punya PT-nya yang mau proses Taiwan dan ini kebetulan ada yang kemarin baru dapat ya, ex Hongkong juga ya, ex Taiwan, Pak. Tapi wis males nang Hongkong, balik nang Taiwan. Jadi riwariwi Tapi karena data data nih paspor katanya Taiwan itu harus sekarang itu harus detail toh, Mas. Tetonya itu takutnya mental gitu. Benar apa enggak? Gini loh, Mbak, saya tanya sama sampean. Saya ngomong lagi ya sama sampean, yo. Sampean itu nggak perlu bingung. Sampean cukup menemukan PT yang bertanggung jawab. Oh gitu gitu. Semua PT itu bisa ngurusi. Kalau ada PT yang nggak mau ngurusi, berarti PT ini aras-arasen. Soalnya arek-arek njaluk potongannya sithik. Sedangkan masalahnya akeh, kudu dibenakno. Terus nek dikei potongan akeh, ngedumel, ngeroweng, mangane PT nih aras-arasen. Oh gitu. Sampean pikir pakai logika. Sik, sampean pikir kata-kata pakai logika, bener apa enggak? Saiki ya, sampean daripada aku ngurusi arek sing mumet-mumet, sing ruwet-ruwet, kongkon bayar potongan yo moh, kakean petengseng, ngaliyo, Mbak, golek PT liyane. Bener ngono enggak? Iya. Tapi kalau PT ini Iya. ngerasa bahwa ayo tak dandani, tapi kowe kudu bayar ngene ngene ngene, gelem apa ora? Nek gelem ya ayo, nek gak gelem ya ora apa-apa. Nang omah ae ngladeni bojomu. Beres toh? Nggih. Bisa dipahami? Bisa. Jadi ketika sampean bertanya ke saya itu tidak pada masalahnya. Tapi akhirnya sampean punya gambaran dan wawasan. Itu yang ingin saya mau. Solusi. Ah. Iya, iya, paham. Jadi sampean dengan kesalahannya sampean itu sampean tahu Yang jadi repot itu manusia yang nggak ngerti salahnya dia. Padahal salah itu dibuat dia sendiri, bukan saya. Bener nggak? Benar. Halo? Ya, Ah, wes. benar. Sampean tanya apa? Salahnya kan dituwekno. Iya. Durung wayahe budal, durung wayahe budal maksa budal. Nah, saiki nek wis ngene iki kena potongan, engko nesu. Halo. Ya kan? Engko jerene potonganku kok larang. Nah, piye jal? Padahal aku gak Padahal melok-melok lho dukungan biyen, prosesi sing biyen aku gak melok-melok lho ya, aku gak cawe-cawe lho ya. Ngono lho maksudnya. Bisa dipahami nggak? Iya. Wis, mau tanya apa? Aku gak nyeneni lho ya. Aku carane ngomong aja ning ngene. Iya, Mas. Heeh, jadi jangan sakit hati. Aku wedi. Cek tas seru kok moro-moro. Aku tas nelpon kok disoweneni, ngono kan repot. Gak, sok ben tak parani meneh. Biasa. Parani nek Biasa. Soalnya soalnya Hongkong lebih sadis loh, Mbak. Aku ngomong sama sampean. Hongkong keras. Ya, satu minggu. Satu minggu mulai. Pirang tahun iku 7 wulan dipangani Energen tok. Gak dikei sego, gak dikei opo-opo, ayo jerene sarapane. Oh, gak sadis gak? Aku Ya tuku dhewe lek ngono, Mak. Ya, disiasati. Nyolong segone majikan pas bengi iku, disisihno sesuk isuk gawe sarapan. Golek lawuh dhewe, mbuh endok lah, mbuh iwak asin lah. itu saya. Itu saya. Heeh, disumpelno Nasib lah saya piye itu. carane pokoke adewe keisi. Pinter-pinter ya awake dhewe pokoknya. Ah, Teleponan rawet yo ngono. saiki. Aku wingi Teleponan kalau ada kamera pinter-pinter ya awake dhewe. Ah, aku wingi disambati, "Mas, aku seminggu metu saka majikan. Metu gak duwe dhuwit. Iki aku gak iso turu piye?" Aku ngomong, "Turuku nang Victoria Park, Kak. Biasane sampean turu nang kono tak kono ngono wis." Piye jal? Wong ora duwe dhuwit kok. Lah nggih. Wis wani ngijok Hongkong wani-wani kabur ya kudu nek wani nrimo resiko no. Nggih. Ah, piye jal? Oh, bukan resmi. Resmi, Resmi. Mbak. Tapi Oh. ex Taiwan dipikire, dipikire Hongkong padha karo Taiwan ono agent kaburan. Oh, No. Di Hongkong tidak Hongkong ada itu agent kaburan. kecil. Kaburan gelis keceko. Ah, makanya gak duwe duit, Mbak. Seminggu gurung dibayar, dhek kabur. Iku untung majikane gak lapor polisi. Lapor blacklist ya, Mas. Oh, lapor polisi dianggap melarikan diri, dhek gak pulang no lapor. jadinya, Pak. Apa? Pulang. Pulang, dipulangkan. Iya, terus keluarganya beli beli no tiket untuk pulang loh. Ke Hong Kong malah cari duit, malah ngabisin duit. Belum lagi nanti urusan sama PT potongan. Mampus. Nah, makanya sampean harus kuat. Dan majikan dari Indonesia iku mesti sing bagian mafan-mafan. Bagian nek nek wong bahasa Mandarin loco, loco. Apa? Los, Loso. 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 Apa? Loso. Nah, loso. Yo, Taiwan ngerti kan? Loso. Iya, loso ngerti. Tahu itu Apa, Mbak? Mandarin juga. Apa? Ah, cerewet. Ah, tapi cerewetnya double-double loh, Mbak. Bukan kuadrat, pangkat 5. Cerewet pangkat 5. Bukan bukan kuadrat, bukan pangkat 2, pangkat 5. Cerewet, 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 cerewet ping 5, Mbak. Terus perhitungan beda karo Taiwan jerene. Nek Taiwan gak patek nemen jerene. Jerene sih. Tapi nek Hong Kong iki kan luwih cidek saka Cina to, Mbak. Wis, mau tanya apa lagi? Tak jawab. Yang bisa saya jawab. Wes, paham. Berarti intinya lek pokoknya lek pokoknya kalau pakai dokumen baru intinya itu potongannya nggak standar ya. Pasti. Ya, berarti jelas gitu, Mbak An. Udah jelas kan? Mm-mm. Loh, Ya. masih pakai dokumen yang lama, wong gak podo karo KTP nih. Iya. Iya, itu kan intinya kan dokumen harus sama. Intinya pakai yang lama atau baru, intinya itu tambahan potong gajinya ada tambahan gitu, nggak standar. Soalnya Iya. kan ada masalah sama dokumen. Nah, itu yang dinamakan dokumen bermasalah. KTP Indonesianya tidak sama dengan paspor. Jadi maju kena, mundur kena. Ya, Itu konsekuensinya. Ya aku wis ngomong terus terang aja. Jadi biar teman-teman yang dengerin juga dokumen mereka begitu. Heeh, karena perusahaan-perusahaan yang zero cost lah, yang potongannya rendah lah, nek ketemu masalah kayak ngene iki kuwi saras-sarasen. Nggak mau ngurus sih, Nggak mau ribet. Pasrah. Betul. Oke? Oke, paham, Mas Andro. Oh, Mbak, ini ada pertanyaan lagi nggak? Enggak. Mbak E pasrah. Udah jelas. Kan udah jelas, Mas, itu tadi. Oh ya wis. Oke. Oke. Makasih, Mas Andro, waktunya ya. Maaf Makasih. mengganggu. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa, yang Ya penting pikir-pikir dulu gimana solusinya. Yang penting sehat. Nanti ketemu di ketemu di Hong Kong, kita ngopi-ngopi kayak Mbak E itu. Yang penting semangat ya. Majikan loso, tak kasih tahu. Loso so so soy pokoknya wis ngono iku. Ruwet. Oke? Oke. Kontak-kontak ya. Langsung nelpon saya aja, Mbak, jangan temennya lagi. Gak usah takut. Saya saya nggak makan orang. Saya bukan saya bukan setan, saya bukan demit, tapi saya berdebah. Oke? Ya, makasih, Mas. Sehat selalu semuanya. Oke. Amin. Barokallah. Sambil Mas. Dino-dino, Mas. Sampai jumpa kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, buat teman-teman semuanya mau proses ke Hong Kong ya. Sekali lagi, Hong Kong losoy. Jadi teman-teman harus semangat, harus bisa, harus berjuang karena sekali lagi rata-rata yang memang dari Indonesia itu akan ketemu majikan yang memang bukan cerewet ya, tapi memang bawaannya begitu. Aslinya memang mereka begitu. Banyak perhitungan. Makanya kalian pinter-pinternya jaga diri, jaga sehat. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.